Kabasahum ngeker, ngekeri maksudnya menahan hum ing rajul mau apa almarodu loro. Mega loro dadi loro ana alasan sehingga gak iso melok budal iku melok entuk ganjarane padha mbek sing bu budal. Sing penting niate saumpama dhek gak loro dhekne bu budal. Lah padha wae ngaji yo ngono nek sampean niate budal ngaji, ternyata sampean katisen utawa sampean ana undur ana acara sing penting utawa ana tanggane meninggal misalnya dadak terus akhire gak sida budal tobane ngobosne dalan gak sida budal, iku sampean tok ganjarane budal ngaji. Penake ngono utawa dadak durus bu anjir gak iso budal, sampean nek sing penting maune niate budal entuk ganjarane ngaji. Mulane aku tetep tak niate ngaji, kemang mbuh durus tenanan menawa aku gak budal muga apa. Muga mobilku nek durus tenanan kan ngembun. Dalane ra ketok, tapi ketok ora deres mang budal aku. Wistane ati kok. Wistane ati kok. Nek wis diniati ku apapun rintangane iku dibudali, iku kanggo mbuktekno kesungguhan niat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ben dimudahkan mau jalan kita menuju surga. Ora harus jalan menuju surga iku dari ngaji kita, dengan kita itu ngemeno taklim misalnya ngemeno ngaji iku Allah kei dalan akeh wae iso wae wae ngamalno ilmu meskipun sithik iku digawe iso istiqomah iso ajeg digawe gak bosen digawe iso rutin iku Allah kabeh sing gawe engko kan.